Yang ini lah iso mateng bisa dicairin dadi duit masih gedangnya tonggo ora apa-apa sapa wong sing gelem brosong bakal mesti ngunduh kalek pancodot bae berat mangan sitok loro ngono ora masalah lek sing mangan codot tirang ya kukut sak lirang. Wah, gedahnya tau wayu-wayu kaya begini kaya rondohannya terlihat no, ilek ndak dim-dim codot dasiran iso meraja lila. Aduh, gancok. Anjingnya, gara-gara ini oleh musik. Wah! Wah, apa aku kena karmi ya? Ngaku-ngaku lek barangnya uang ya mesti kena azab. Ah, aman. Sujune to ndasku ora bentet. Mau bentet kaya nangis gak tenan. Rasa-rasa kakiku terasa capek. Wah, ya layak. Doh kono doh kene nyereti kayu kok. Kayu mesti capek no kakiku. Wah, nyatu yo sepedahku tak titip nemeh uang semono suwe ini lho rum tak jumbo. Ayo lho hal-hal yang paling berharga. Kalau sepedahku rata tak jumbo, mak yo berat. Lanjutane opo lho? Beda iki lho. Iki aturane maine piye, eh? Iki piye terusan karepe? Bagiane dibagi no, Mas. Aja awakmu dhewe. Aku lho kagum kelangan duwe akeh iki. Ya sik to ngenteni dan utusane piye iki, Mas? Ya lek njaluk bagian iki lho tak jawani kelangan sik iki. Lah terus piye? Lah ngene terus opo iki? Iki lho, peninggalane jaman kuno rendeng rikala bendu jaman jajah Jepang ini. Tak masuk bas iki, Mas. Iki kudune aturane piye, terus anune piye, ngono lho. Lah iya lek jare iki kene hargane. Ya ditung iki dawan pisan iki seter adil aku tak bedah rongko kan. Ya tenan jelas, wong iki gara-gara mek guru ganuk tampan bajingan kaya sene iki. Ya yo kula macak dadi welut lho kan.
Weh, lah iki. Weh, lah pedah kok iso di tangannya wong loro kae. Weh, iki mesti ndak benar iki. Wes to, saiki lak atuh sirmu didom tak dolek online. Maksudmu piye? Online iki apa? Ya didol neng kuwi lho, neng handphone kuwi lho. Handphone? Oh. Emang iso? Iso. Piye carane, Cong? Wes to, pasrahno aku, aman-aman. Oke, aku manut awakmu, Cong. Iya lho, kudu manut aku lho, timbang gawani sadel tok, mok ge lemek. Heeh. Oke, yo, nih. Wah, iya ora foto kok. Ngono sae, Pak. Foto barang. Piye? Didol gambare yo. Kalangane manten sinematik yo suwe kok. Aku percaya ambek awakmu lah. Oke, dorongnya. Yang penting duitku dadi balik. Gua kok ngene danuk apa kok ngunamu sing penting kan iki wis nek awake berdua. Sing tenang. Jojo lah datane malah entek. Kere, kere ngono kok. Jerene sing ngene yuk, yang mahetan dulu kan yuk menurut bikinan ngemper lo menurut? Iya lo wah kucah loro kayak nyatu ya konco bajingan tenang. Kalau datang masalah hilang arep diplak foto. Ya enggak bisa no. Ya ora no, tak warai. Mosting nut gigi tangga. Bayu. Seta. Iki mau. Apa lho? Seta. Pupune masuk. Kleru grup janda iki. Astagfirullahalazim. Kowe ini ngene. Ini to. Ah, boyo piyo piyo piyo. Ora wae apa lho, ora ini ustaz tapi pikirane laknat. Ya ora apa-apa ta penampilane sing mesti. Kene mong. Kleru grup lho emang wae jual beli sepeda malah grup janda online. Dijual. Sita-sita mau terus ben piye ngene apa maksudnya? Yo posting beda emang lho. Posting sepeda minus pemakaian mulus bekas janda pirang. Yo! Upload. Wah, langsung ana wanya lho. Loh. Ya cepet men. Ngejak COD piye Kang? Yo di like lah. Piye digas? Oh, digas. Kan anu geragalan. Perapatan geragalan. Bludo kalau. Geragalan sampe nak, Bro. Yo wis geragalan. Yo lah. Oke. Pak, lah pedane endi iki? Heh. Gancok, nanti nek. Sopo iki? Pola sopo iki, Jam? Anyar nek. Iki mau digano kayak mau gini. Sek, sing tenang, aja nuduwong, aku di alat aja gini. Alat apa nek? Gini, jelok, iki mah sopo, tipak-tipak sopo. Bisa toh, Cong? Bisa. Sama-sama ini modelnya minggok rono gini. Mesti celengnya apa gano gini, Mak? Asli. Siki lagi gano? Oh. Gano, bajingan gue? Bajingan kelas kakap. Yo, wes. Boleh, yo. Boleh, i. Sek, kok ini samar-samar nanti parah nih yo. Sita, Cong. Kilo tuh baik. Gacok kelek. Iya loh, wey. Manut tuh aku loh. Thank you.
Loh, lawe nyapa to no kok kembloh iki? Ora ana udan ana apa? Nah, klekmu lah mok sirapi lho, ya. Te kok dedak nyapa ora ana udan ora ana apa? Nyapa kembloh. Iki terus piye tanggung jawabmu? Lah kowe lho anak banyu liwat yo ora mikir. Lah aku lali-lali doe. Eh. Salah apa enggak kowe? Ya duduk aku yang salah. Dan sopo? Banyu, yang kena kowe banyu. Apa yang mungkin banyu salah? Banyu lo benda cair. Tidak disirat nih ini orang mungkin dia teko ngarep raiku. Pokoknya kowe yang salah. Oke, aku njaluk sepura ya, no. Aku sepakir lah, mas. Sepura-sepura. Njaluk sepura aku sewakeh, ton. Nah, terus njaluk mobilnya. Iki dino butuhku mek duit. Pah, lah ngono yo ben arek sik kono. Giyah aku, eh. Aku tak ning kene basah kabeh iki baju sama celana. Lah terus jalukmu piye? Iki lho dadekne duwit. Yo kasarane omong iki dadi ring dhisik lah. Pedamu iki kok kon gadekne? Yo gadenen iki aku butuh. Iki payu piro to no? Ya iki yo sae kelas ya kan. Cetel wis arang kading, sadele wis tuwin, sedire wis separo. Ya 5.000 jalo piro? 5.500 ngene ora apa-apa. Bah, iki lek 500 ora teko no. Kok iso ora teko lho iki barange mon ing original kok. Wis iki ngene kok padha penak-penak lek pedamu tekone ya masak mene iki. Yo iki wis. Lek gelem yo kuwi ra gelem gonen wae. Iso mek selawe lho Ton. Ki oleh apa iki kok? Pedamu kuwatane sakmono tok iki. Beh. Lemes kancane. Lah gelem apa ora? Wis ora apa-apa lah. Yo wis. Stil yo, stil yo. Yo matur pun yo. Oke. Nah, iso lek barang mau mening, enak ge jalan-jalan. Tepak iki pokoke jan. Bah, lagi bane gembos, njaluk gowo ning grekel iki. Diisi energen jan wis jos iki pokoke. Kene dong. Kowe ora ketemu-temu golek kan mau. Kowe ora ngerti fungsine malah sok ngerti ra temu iku malah. Wah, ya temu lo jalan gede nah ya. Wis ngene. Piye? Iki lara dipencar ora kira temu. Saimu dipencar. Aku rono, kowe rono. Yo wis sama apa? Oke, yo wis. Oke. Moga lancar, Pan. Oh. Ora setuno. Kenton enggak di peda yo mek 20.000. Iki mah umur opo yo kenek. Wah. Lah kene benda mau wening. Kan pria kena gulai ubetan. Malah terkena ranjau darat sob. Karena ini pantatku kayak yang seperti Thanos kena paku meyek. Kalau gue upetan ya halangannya kok yuk akeh. Iya. Iya benda sih mening. Thank you.
Hop, Andiko. Kenapa tuh, Cong? Kayak nengol ya. Yo. Yo. Jan asli bisa nih. Apa, Cong? Jadi lek mung ngendi? Iki lek tuku, Cong. Tuku kok mes apa? Kok mek ganu. Lah wong iki lho nekku. Lah wis tak tuku kok. Wah, yo iki, Bang. Lah iki sithik jarine ganu pating drembel. Lah iki kek kentol sing gundiken iki ngenal lek telowo mok ning ngene iki, Bang. Nedah ngene iki pira lek menuku iki, Mang? Jelas 750, no, Cong. Pak mau wendo iki lho, Dek, mek duwe tanggungane makku tongges rong util. Lah barang apa ya, Cong? Terus saiki piye pitunge penake? Wes padha penake, padha padange saiki golek ganu digenahne pisan. Yo semoga mano tau. Ganu mang baru oleh dhuwit nang ngendi yo? Dijal golek ning ngono. Nggih iki kali paling ya nek kono. Wah. Iki lek carane ngene ora tak omekne yo ndak ido oleh pasien aku. Wong-wong payo padha ndak dengar. Bakso kontol, bakso kontol. Sopo lho sing bakulan ngono am. Wah, iki yo berat to carane ngene. Cik. Monggo Bu, servis rumah tangga sing retak monggo Bu. Tanggane sing retak monggo Bu. Monggo servis. Kesorongan tukang servis. Mas. Apa nih sing ndak gelem urup iki.
Lek kopi ini diublek dari si cina yang gelas dari kopi yang nikmat. Kumbah mukiyo. Mbak, sama nama Dewi ya? Iya mas. Lah bujuknya sama Nendi? Bujukku di Gondol LC. Iya, Gondol LC. Kamu tak bubuk ini ya? Mangklah apa yang digerebek warga. Wes iki ngene, Mbak. Keluane sampean opo, Nek? Kaikan kuwi mampet, Mas. Menyang-nyang kene. Kono ngarep kene. Terno ngarep Nek. Ndi lho, Mbak? Lah kalau apa jenang ae, kek. Oke, nyetu yo ning kene lho, kene. Yo. Wah, nyatu yo koyo ngono lho, Mbah. Apa yo kenek carane ngene mesti buntet. Iki tengok rupal ngene. Yo iki gara-gara. Ya, sampeyan neng. Sembarang yang memang, Mbak.
Kenapa gak terlalu? Oke. Krintel. Daku. Bisa gak soal ini? Ya bosan. Daku. Kalah ya, cepat kami. Ya udah. Dari piye. Ya kamu gak usah nyerap lagi mas. Tak apa wes. Saya lagi sih. Ya. Mana masuk angin kamu. Kowe sampean kalah kok ya pamile dibuka. Yo gak. Piye padha-padha iya sampean. Lu sing ngoco kok aku kamu lah. Masih ene Mas kalau tak menantang. Piye nek? Cek mana mau tak gulane. Wis kayak ngono. Nek sampean rak pun cepet ngambil kok menantang piye. Gue baju ini mbak, elek kan tak pakai lah ya, marah mbak ya. Gambangnya parah. Yo yo mesti lek ana ana mesti lek lek sik. Gagal.